awak dhewe iki donga. Donga nyuwun sewu Ibu, mohon izin saya ucapkan selamat hari jadi Ponorogo yang ke-530. Tuh. Iya, mangane sedina. Masalah salim Bunda. Aduh dicium. Nggih niku tulisane kono ra nek tulisane kono ra nek tulisane acting apa tenanan oh yo ibu ki nek kok bakul kacang ya dituku. Ibu ki pirsa ning ngene mriko bakul kopi ya ditumbah. Ibunda PLT Ibu Jarita SH kepareng boten ketang sekedhap kemawon nyuwun hubungan berkahipun minggah mateng pepanggungan. Ya, sekedhap kemawon. Ya. Monggo Ibu. Ini monggo Ibu, nika mikipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten, ini suaranya agak telas. Mboten napa-napa. Nggih. Sami pirsa. Tesih gerak jenengan nggih. Tapi ini matur sembahun juga untuk seluruh masyarakat yang sudah hadir di sini. Sami-sami, ayo kita bangun Ponorogo, nggih. Nggih. Kita enaknya langsung nyanyi mawon sama Mbak Lucy nih. Nggih. Nggih. Oh, nggih Mas Gareng. Nggih. Pripun kaget Mbak Lucy kan? Kula dereng kula cepak. Lek sinden arep bal-balan. Yen sewu lek Bu nggih. Niki saking sumuk. Sinden nak kaos kakian. Wah, jan aku kek ditekne karo ibu aku dikira mbok mbane ke. Mas Gareng jumeneng Mas Gareng. Iki monggo Mas Gareng, monggo sampean. Jumeneng kon katu. Wilujeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Yusita Brahman. Tombo kangen Pak Dara. Inggih sugeng rawuh nggih Mbak. Tombo kangen nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Mas Gareng.
matur suwun rawuhipun Mas Gareng. Alhamdulillah ya yo ya. Nggih. Akhiripun den guyung wontenipun hari jadi Ponorogo yang 530 Kang Gareng. Nggih, sebelumnya awak dhewe ndedonga nyuwun sewu Ibu, mohon izin saya ucapkan selamat hari jadi Ponorogo yang ke-530. Dongane cendhet mawon. Mugi-mugi Ponorogo ayem tentrem, Amin. damai, Amin. dipun tebihaken saking sedaya sengkala. Amin. Ponorogo tetap ya, Ponorogo tetap jaya. Bu Listiarita, Bapak napa niku Sekda juga sedaya jajaran SKPD tansah dilindungi Gusti Allah. Amin. Selamat sehat tansah diparingi kelancaran. Amin. Amin Pak Alamin. Pinaringan seger waras, kabeh dongekne ndedonga, muga-muga Ponorogo tetep jaya banget. Amin. Penonton, mugi semanten mugi penonton sing rawuh kata sangat. Mugi-mugi warga masyarakat Ponorogo ayem tentrem. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Sehat walafiat sedaya mawon nggih Pak. Amin. Kathah duwite. Amin. Urung payu rabi ndang rabi. Amin. Sing dudo weh waduh. Ibu, Sing to, Mbak Lusita, jenengan sing mau ngendika napa kok? Sing kurang rapi dan rapi lah santok jodoh. Nggih. Oh, Isi-isi rondo oleh kalau dongakne muga-muga oleh Joko. Boten dongakne oleh Joko sing sugih. amin. Amin ya rabbal alamin. Joko sing sugih. Mas Gareng. Ganteng Jenengan manut. ngendika oleh Joko kok ibu kok terus kaget. Nggih, lah yo sing cedheke aku surat Joko. Nek cedheke aku Joko ya tetep bangga. Nggih, kapunten Ibu, kapunten. Tapi alhamdulillah loh Mas Gareng, Ibu itu meski banyak sekali kegiatan Mas Iya. Gareng, di mana-mana selalu ngerawuhi berkahi. Nggih alhamdulillah Nggih. pancen manganteng Kang Lusita. Nggih. Ing pundi papan pokok dirawuhi kali Ibu Listiarita. Nggih. Pokoke kabeh iki tenang yo. Ora kaya beliau Ibu. Nggih. Pokoke nang gone gajah-gajahan. Nggih. Rawuh lho. Saiki aku ndredeg aja. Saiki aku yo kaget. Nggih. Nang gone gajah-gajahan rawuh. Ibu ya Nang gone toprakan yo Rawuh. campur sari, Rawuh. elek tunan, Rawuh. cokean, Rawuh klanthung, kebong boto. rawuh. Lho saking tresnane Ibu Lah nggih lho. Prahyo masyarakat kok Kang Gareng. Kula ado-ado pepacitan yu pokoke yo ngene iki terakhir aku ki nyambut gawe nuwun sewu Ibu. Derek ngamen, derek pados sandak pangan. Kula niku nuwun sewu Mas. Mboten ngandhapke, mboten nginggilne niku saestu kula wit taun 2008 kula pun ngamen tenggene mriki. Jaman biyen taun 97 aku wis melok festival ning kono kae. Bareng Pak Lydia. Nggih, tak teteng mriko. Rumiyin niku tesih drem ya Yu ya. Dhisik panggunge drem. Nggih. Terus teng mriku niku wah penontonnya kathah. Jam 11 sampai niku aku nyambut gawe ora megone ning kono tok. Terus nang sor ringin mriko. Rada ono. Lek ngomong sakit semangate. Ngopo? Sampai mbok semprot. Nuwun sewu Bu. Ibu ki parfum wangi luar biasa. Lah, kok iso? Lah ibu wong servis karo ibu. Udan jeneng ibu. Aduh, Mbak wis Ngapunten lho Bu nggih. Bagi ngomong mansrat-mansrat lho Kang. Niki berkah lho Bu nggih. Nuwun sewu. Idune wong Pacitan ki mandi lho Bu nggih. Nuwun sewu Kang. Nggih, saestu Bu niku. Idune mandi nggih. Nggih, idune mandi. Napa melih Mbak Lusita Brahman niku. Kula pun teng mriku didoni ping 4 melonyoh. Niki ibu sendiri napa direncani sudah Saya mau memanggil 3 orang ke depan, berani makan. Ayo, Sinten, dari sini. sinten? Ada yang berani? Ayo, Oh mau. penonton ya? Penonton? Oh, dari penonton. Teman-teman sendiri boleh. Ada Dari ibu-ibu. sana boleh. Nah, Oh, ibu-ibu, iya. satu ibu-ibu monggo ngancani bunda. Monggo sinten ibu-ibu yang berani napa bapak-bapak? Nih. Monggo, Iya. Pak. Monggo, Pak. Monggo Bu, monggo. Oh, ibu sing mawi
iki anu jaket pink. Monggo mriki, Bu. Nggih. Monggo, anu Pak E lek ngoten Pak E ndamel karo. Ha iki. Nah. Anu, bakung di. Timbangane masuk angin bakung. Bayu. Salah. Setunggal meleh Ibu nggih. Setunggal meleh. Yo, Bu. Oh nggih, yo Bu niki tasih dagangan sedaya Bu. Maju sing gudi kaya sebrangan. Kamu memalukan Ponorogo. Oh iki ya kene bocah kaya kebon. Kembar aku iki monggo. Saling karo iku. Ngomongne kaya kebo awakmu kaya apa? Ya aku iki kan ya santri to ya kok. Ya masalahne. Iya mangane sedina. Masalah salim Bunda. Saling. Aduh dicium. Nggih niku Mereka asmanipun Rocky Sarjana Ibu. Rocky Sarjana Cobi, niki Ibu sinten? Ibu Lilis. Lho kok sami namanya gak kula? Lilis. Ibu Lilis. Kenapa lo Bu kok gini-gini dah lo? Pripun? Ibu dari mana? Ditanya dulu Ibu, monggo. Aman nggih Bu? Kok kakinya gini-gini dari tadi? Berarti niku seneng goyang niku. Nah, seneng goyang nggih Bu? Oh boten. anu gredeg penggalian kados ngimpi jajak kali Ibu. Oh nggih, nggih. Namanya Bu Lilis. Bu Lilis, Cobi. Sekarang ulang tahun Ponorogo yang keberapa? Ladalah. Pokoknya jangan sampai ada yang memberitahu. Ayo kebakaran. Ayo. Pokoknya. Pokoknya harus neng kono yo ora nek tulisane, kono ora nek tulisane, kono ora nek tulisane. Ulang tahun yang keberapa? Arep oleh apa-apa. Yo, lambaikan tangan. Yo. Keberapa Bu? 530. Oke benar. Aman terus aman. Aman. Iki Pak Sinten namanya. Kulo Gambir Salokanto Mulyono Oke. dari Desa Karangmojo, Kecamatan Galok. Panggil. Bunda Sumbe terang itu loh. Nggih pengennya sih. Oke, betul. Coba. Profesionalnya balok. Jajannya aman nggih? Aman, alhamdulillah, sehat. Sehat. Nggih. Cobi, siapa nama Mbak yang cantik niki lho? Sebelah mana? Niki. Oh, yang ini atau yang ini? Kalau yang barat itu Ibu Wanti, yang timur Ibu Inar. Ini anak kula niki Gedho Ayu Mutiara. Oh anaknya. Nggih. Tenanan enggak? Oh bapak kula kata. Nggih. Pun sampun. Dapat kisah mawon. Ayo. Bu, pertanyaannya sing angel mawon kagem niki, sing angel mawon. Nah ini sinten Mas? Rocky. Oh, Rocky dari Rocky. Bedingin sambit. Bedingin Sambit. Rocky itu kepanjangan dari Rocky Man. Bapak niki Rocky Mah. Mboke Rodia. Cobi baca Pancasila. Iki ora apal mulih saka saiki. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kemanusiaan rakyat yang adil. Acting apa tenanan? Oh yo. Empat yo. Kerajaan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan.
keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tepuk tangan untuk Mas Rocky. Mas Rocky. Sarjana kok lali. Mosok sarjana Pancasila lali. Dagangan Nggih, dagangan iki. nggih masih bujang. Masih bujang. Masih Umurnya bujang. pinten? Oh, bujang gandong. 20. Oh, 25. Oh, nggih. Mugi-mugi cepet dapat jojo nggih. Amin. Nggih. Oke, sampun. Apa mau nyanyi bareng kita? Nggih. Oke. Pinter nyanyi, Bu. Pinter Iki joget. pinter nyanyi, pinter joget, Ya, Pak Slamet nggih pinter. Ya. Monggo nyanyi Apa bareng. bisa? Nyanyi gambang suling. Gambang suling bisa. Ibu nanti tak kasih mic. Jenengan joget. Gini. Ibu ini nggih pandai kok niki. Nyanyi gambang suling pinter niki apal niki. Monggo. Gambang suling. Monggo, Cok. Gambang suling monggo. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Ibunda Rizalita. Tepuk tangan. Niki pancen napa-napa anak-anak yang berbakat, Bu. Niki joget nggih alhamdulillah, masyaallah alhamdulillah. Sanes golek tanggane. Ya matur nuwun Ibunda. Matur sangat semuanya dirgahayu.
Ponorogo ke 530. Amin amin ya rabbal alamin nggih. Pangestunipun Rasul Bu. Nggih, sembahipun Pak Men, nggih. Matur suwun Pak Namet saking Karangmojo. Rawuhipun nggih. Wah, jan lancar sukses. Tenang nyambut gawe iki iki. Wis ati ayem, Nggih. ngen-ngenan iso seneng, paribasane awake dhewe iso hibur saperangan masyarakat Ponorogo. Napa melih nyambut damel ditungguhi kalih pepundhane awake dhewe. Tenan, Itu Yu. suatu kehormatan yang luar Betul, biasa. betul. Di sela-sela beliau-beliaunya masih sibuk, tasik menyempatkan diri mirsani atau jam sak meten kok benjing tasik dinas. Sing berkahi nggih niki ketua Popadi juga, kanca-kanca Popadi Kabupaten Ponorogo. Betul. Mbah Nuwun sukses selalu. Amin, Ya. amin, alhamdulillah. Kaya nonton wayang tenan. Kaya nonton Beliau ibu kaya zaman biyen ya. Ibuke lenggah neng buri terus penonton nang ngarep. Nggih. Terus ibuke nek kok bakul kacang ya dituku. Nggih. Ibuke pirsa ning ngene mriko bakul kopi ya ditumbas. Ki pertak tandake supaya ibuke bene iso seneng ati. Ngoten, ngoten. Nggih. Oh nggih Mbak Lusita. Nggih.